Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kula ngaturaken khazat niatipun lek biar putra keluarga ngaturi rawuh saking nyanipun para pinenggah sedayanipun. Pindah panjenenganipun nyuwun berkata sebagai biar putra keluarga tansah sampurna panjenengan ketentreman tinebaken saking sami kula sedenten mugi sedayanipun. Saka panjenenganipun wonten ing wekdal menika mapak tanggal bulan Ramadan nggih kanthi dipun wontenaken sadaya sakawontenanipun mugi biar putra keluarga tansah pinaringa kalujengan ketentreman kesehatan sehingga saged pinanggih bulan Ramadan sehingga saged nindakaken siam Ramadan kawitan ngantos paripurnanipun kanthi boten wonten halangan setunggal punapa. Nggih panjenenganipun sinaringan kalih mapak tanggal kinten doa dumateng arwahipun para leluhuripun jalur estri ingkang sampun kepareng rumiyini kanthi dipun wontenaken sadaya sakawontenanipun mugi para leluhuripun dipun apunten sedaya salangkapan ganjaran satmatu pawarakaken panjenengan minasah kelangan seketo digawe saking pandunganipun para pinsun lan para lenggah sedayanipun. Sekedhik saged kula teraken kerjat niat saking panjenenganipun legiar wonten kirang salangipun anggenipun marantosi menapa jenengan kula ngaturaken mugi Allah Subhanahu wa taala ngaparengaken panjenenganipun sinuwun panjenengan saking para lenggah sedayanipun. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah hamdan na'imin. Amin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa barakatan fil amali wa rahmatan ila maghfiratan ba'da Allah. Allahumma inna lana syukraka wa najatan minan nar wal haqqa min dal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa hasanah wa qina adzabannar. Amin. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil Amin. alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biar niki mangke tenggang kula. Nggih. Mumpung iki sudah selesai. Nggih ya. Beli. Yang gak ikut yang anak jantir joget dari kamu nih bocah bersahabat sahabat dari ngene anak-anak ini warga keluar itu loh Bene sih. ini tangan ini ya ini apa yuk bisa ini kan apa nah kaya Wis kok. wis kaya gatak ngono gatak dudukan suwe kaya gatak Ini Mas, ini Mas. Ini kae. kae lho bocah iki oh yuda ya kuwi anu barang Pak barang iya ae tarung mae kono Pun, kabulane ati. Mas Gati.